anu yo monggo Pak. Bang Andika. Sekarang punya pacar berapa? Ngopor ini. Woi meneng Capri wae. nanti. Ngombo. Iya aku lagi ning tang alun-alun. Oke. Oke, serune karo kanca-kancaku iki. Oke. Karo fan-fanku bareng iki. Iki fan-fan anyarku iki. Enggak oke lho. Loh, iki fan anyar. Apa aku nek ngono iki? Agak no dhewe. Lah makane dhewe kuwi. Kene. Tenan. Enak cewek sing sok sibuk karo HP-ne kae enak kae lho, itu dolan HP. Wah kena acara. Cuman kan kowe loro, aku loro, mesti loro lewat. Oh, enggak di acara dhewe. Apa rek takbiran apa? Iki sing sok pemaki iki sapa iki? Iki sapa iki? Iki sapa iki? Iya. Kan misal jam 09.00 jam 10 ya Pak acara. Daripada muter Banget nih. Muter-muter gak jelas apa. daripada nang proyek muter-muter. Kalau ya aku nongkrong. Ono yo. Ya, jelas ya dulu ya. Aku jelas kok. Ada acara Ngopi yo. Enak sing bagian kipas-kipas, enak Kopi bagian to yo gawe ngopi, gak kok ngopi tapi fotone es. Sing Yo ngene